Jenenge Ratu Semenanjung.
dadi yayi penangsang wonten ing panti Jeporo iki wonten tamu saking Demak napa mboten? Ora. Kebo. Kula niki mboten perso panjenengan. Kula niki nyuwun perso kalian Kang Mas hadirin. Perjalanan menter. Lha aku wong ngerti wong gelut wedi lha aku nyedak kejotos.
Lho, wedi. Tembunge sampean wedi. Wedi Kanjeng Ratu. Lho panjenengan iki wong lanang apa banci? Lho, jete kok nek dhek bengi lagi bar lho. Bar napa? Lah bar jaluk. Iya panjenengan. Oke. Yen pinuju panjenengan awor kula menika nggih lanang. Nanging yen ngadepi perkawis kados ngaten panjenengan menika kados banci. Wong lanang kok lemah. Lemak-lemak yang disuntai terus kok. Buang ngeten. Kon, jenengan turun nisan apa mboten? Ora butuh. Ora butuh. Oh, nggih, mboten napa-napa. Mawi ngaten. Kesultanan Bintoro Demak. Rumaos bahagia mulya wonten salebetipun manah. Gedung kang jero kae bisa dijajaki. Gunung kang dhuwur kae bisa dirambati. Nanging durung ngerti atine menungso. Yen kowe milih dadi sultan ana ing Kesultanan Demak Bintoro. Nek kakon urung bakon. Apa?
Podo wae kowe cebol gayuh pintang cecak untal empyak iki kowe. Kowe iki sapa? Kowe mono mung anake sak iki Kebo Kenongo. Sapa Kebo Kenongo kae? Kebo Kenongo kae wong desa Kesa Keso. Turune gelaran Kloso. Ngidak lemah keblegong telok. Iki wong tuamu. Apa gawene wong tuamu? Nyunggi kanjang ngetutke buntute luku. Iki wong tuamu. Ning beda. Beda yen penangsang. Sapa penangsang? Penangsang putane Romo Hadipati Suryo Wiyoto ana ing Kabupaten Dagan Lasem. Sapa Romo Suryo Wiyoto? Romo Suryo Wiyoto putrane Eyang Babah Patah Jibuningrat Panetep Pranoto Amirir Mukmin kang sepisan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Dadi penangsang iki turastus ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Kang Mas Penangsang. Sasampunipun panjenengan buka lemak lampahan ingkang sampun kawuri. Kula niki tansah kemutan pangandikanipun bapak kula. Nalika Praja Majapahit tasih kencar-kencar pindho gayuh Kencana Rukmi dipun asta sinuwun Prabu Brawijaya. Ing mriku gadah turun Ismayawati. Ismayawati gadah turun Ismaya Sekar. Ismaya Sekar kadhaupaken dening Bajul Sengara, nggih Joko Sengara saking Pengging. Ing mriku gadah turun kalih Kanigoro Kebo Kenongo. Rening kula menika anakipun Kebo Kenongo. Mboten ketang sak propiranipun kula tasih kalebetan turas darah biru saking Praja Majapahit Kang Mas Penaja. Hei, karaget. Iki tutuk kraton Majapahit. Majapahit iki wis rata dadi lemah. Iki Kasultanan Demak Bintoro. Mula tak jaluk Waratu Semenanjung saka tani. Ana endi Bu Singitaku? Punten dalem sewu, Kang Mas Penaja. Babar pisang. Kula niki mboten mangertosi wonten pundi papan dunungipun Waratu Semenanjung. Ora ana tinane maling kae ngaku. Maling kae gelem ngaku. Pakung jaran kae kebak. Ngerti? Maling gelem ngaku iki yen digebuki lagi gelem ngaku. Kula sapa kuwi? Kados pun. Sadurunge kowe tak gebuki kowe ngaku wae. Waratu Semenanjung iki. Menawi panjenengan tansah meksa dumateng batas kula. Kang Mas Penangsang. Selaginipun cacing mawon dipidak mogel napa malih kula. Kula jejeripun menungso tasih jangkep Panca Ndriya kula. Menawi panjenengan dakwa dumateng kula, perkais menika kula mboten trima. Yen ngono kowe nantang karo aku. Tak ajeni men. Karebet dilebokno Kanjeng Ratu. Dilebokke.
bojoku. Kemrapa rangkul karongkulan karo wong lanang liya. Panjenengan sing kenceng. Sing kenceng pasti rambut abriwo. Lho. Sing duwe bojo wae ora geger, ora duwe bojo kok norak-norak kaya becak kotong to, yayi. Ketok ero. Hama asopiring. Sopiring. Pet, maju ya mari maju. Nanti nolong jeneng ratu. Dene karepet dicekel dilebokno. Nggih. Karepet rene-rene tak lebokke. Kalian. Sampun kan, Mas? Kalian. Kula lebetke blis. Cocok. Lopo? Gak sempur lebetke. Gone karepet kok dilebokke. Napa sing dilebokke? Pusakane, Yayi. Aja ngeres to iki gak seneng aku. Pusaka Yayi. Rumahmu apa? Ketok. Innallaha ma'a sabirin Yayi. Yayi penang sih. Tenane piye ana apa? Sliramu nesu-nesu nganti nyusul marang Yayi Karebet kapara gelut sak tengahe ngalas. Ing menapa kula menika bentak silah kalian karepet. Ai karepet menika Hidro kang mbokpo Ratu Semenanjung. Dadi ilange wong Ratu Semenanjung kuwi dakwa marang Yai Karepet. Nggih. Terus tak takonane luwih dhisik. Yai Karepet. Kados pun. Apa kuwi sing nyolong wong Ratu Semenanjung? Dobar pisan mboten. Ora. Tenan. Estu. Wis menengo. Heh. Ora menang. Ora sampur aku. Mencolot kok blus. Cilaka. Wes tetan ya. Yai penangsa. Krungu dhewe. Yen to Yai Karebet ora rumangsa nyidro utawa nyolong anane wong Ratu Semenanjung. Maling mboten badhe ngaku, Kang Mbok. Cetok. Karebet menika maling udu anane wong Ratu Semenanjung. Termane dakwa tanpa bukti kuwi kleru nganggo banget. Saiki ngene wae. Rindene pun jering pemerintahan Fiona ing Kesultanan Demak Bintoro. Ayo bebarengan nyuwun pengadilan ana ngarsane Rama Sultan. Bener kuwi diajeng Kanjeng Ratu. Digandeng sing kula nyuwun pamit sopan. Assalamualaikum. Sing kenceng ya Kanjeng Ratu. Yayi Penangsang. Merek ketok karo telok. Wis to. Bojo gandeng renteng. Rangkul-rangkulan kalau wong lanang liya. Malah dada sing kenceng. Pancen amrih wae disebuti. Yayi Penangsang. Yes to. Kang mbokmu Ratu kali nyamat. Kuwi tak ibaratake pager laras. Arep di lebone kucing bras. Saya karebet iku tak ibaratake kucing anggora gedhi, ulir dawu. Blas bes ketrek angin disebuli. Balik. Bojo padake pager laras wis rasa geger. Karebet digandeng Mbak Yumu. Nggih, ini kowe barengan sowan tak gandeng yo. Ayo. Halo, Bu. Sowan. Mboten sagede keringan. Thank you.
wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sami muji-muji syukur ngerso dalam Allah Subhanahu wa taala. Ugi mungkin Demak Bintoro dados negari Balbatun Toibatun Barokurgo. Romo Japar Sukti. Sultan Sugeng rawuhipun. Entuk pamujimu sowan kono ing Demak ora ana alangan samiyo jopo kampung pangestune wong tuwa wae tampan ono. Dawah sesami-sami. Romo Kalijogo, Sultan paring dawuh. Sugeng rawuhipun. Entuk pamujine Kanjeng Sultan sowanku ora mandhe halangan sawijopo. Mung salam taklim kumugi konjuk ngerso dalem. Dawah sesami-sami. Romo Japar Sutik saha panjenenganipun Romo Kalijogo. Rek ning wedal sak menika wonten swanipun kira kepatih pun salam. Monggo kula atur lenggah geng rayu. Ngestake, ngestake. Kakang Patih pun salam. Dawuh katimbalan Kanjeng Sultan. Purwa madya usana kados pundi? Nalika campuh ipun perang penarukan lan kasultanan Demak Bintoro. Parmato. Tenanipun campuhipun perang kalawau ingkang dipun tuwaken dening Bupati Tunggul Wulung saking penarukan. Pancen sampun dipun temoho yen to Bupati Tunggul Wulung menika badhe nedya balela pirang kampuh jiwa wonten ing Kasultanan Bintoro Jepang. Saklajengipun, nah emanipun wonten salah sawijining prajurit ingkang muji atur yen to Temenggung Prabu Semeni menika kapikut dipun lebetaken wonten ing pakunjaran ing penaru. Menawi ngaten Temenggung Prabu Semeni dados banten ing Demak Bintoro. Ngaten nggih Kanjeng. Lega ke prayuk. Romo Japar Sutik lan Dika. Romo Kalijogo. Kanjeng Sultan, menawi wonten kahanan kados ngaten kula kedah tumindak kados pun. Sultan, inggih. Perkara perang iki sapa wae ora bisa ngrampungi. Nanging aku duweni cara perang iki bisa rampung. Senajan tong Demak iki ngetokke senopati sing anung-anung sing gaduk-gaduk isih digawani prajurit 20.000 mayuta-yuta bebasan. Ning ora bakal bisa ngalahake Adipati Tunggul Wulung sing penarukan. Sebab apa Sultan? Sebab penarukan iki ana sing bantu. Sapa sing bantu? Ora liya Kiai Demak dhewe sing dadi dalange perang. Mula angel dikalahake. Mula sing baku ora usah merangi wong penarukan dalange wae dicekel. Dilebokke pagjaran. Lajeng dalange pun sinten? Kiai Demak. Ning kiyaine sing ora umum. Kiai sing umum iki ya kaya aku ngene iki, sandang pengangguran. Neng sing dadi dalang ora pantes kiai. Selawase ya iku rupane ya iku sandang pengangguran. Sultan, inggih. Kepareng nyuwun wektu sauntara tak mangsuli ature Sunan Kudus. Monggo. Gus, enten apa? Kok gutuk lor kena kidul. Gedhe cilike aku sing mbok dakwa. Aku sing mbok dakwa ndalangi perangi penarukan lan Demak. Mergo aku kiai sing ora umum. Mergo kiai sing umum iki sandangane kaya kowe. Sing umum niku nggih ngeten iki. Sarwa putih. Sarwa putih. Mergo mertandake nek putih kuwi suci. Suci. Sunah Rasul. Sandanganku sarwa ireng nganggo surjan. Nganggo blangkon jare ireng. Sebabnya apa? Aku kok milih rupa sing ireng, mergo rupa ireng iki rupa sing langgeng. Ora gampang miur. Ireng niku langgeng. Langgeng, ora gampang miur. Nek sandangan putih ketetesan mangsi ijo, katut ijo ketetesan mangsi abang, katut abang, apa meneh ketetesan mangsi ireng? Nek ngono miar miur kaya atine sing nganggo sampeyan niku. Tur meneh. Ana dawuh keng ngene kaya ngene. Innallaha layang duru ila suwarikum wa amwalikum. Walakin tanduru ila kulubikum wa amwalikum.
Allah ki sing dipirsani ora sandang penganggune. Ora bondo donyane ora rupa bagus utawa alone. Walakin tanduru ilaku lubikum. Nanging sing dipirsani kalbu, ati. Wa amalikum lan amal kebeciane nalika urip ning alam donya. Sandangan sarwa putih, mas-masan pating glebar, nak uripe kebak kadurakan, kuwi ya tanpa guna terus. Karo meneh. Kok ora kumel ilatmu? Kowe kok matur aku sing dalangi. Monggo eling. Nalika berubah negara Majapahit. Sinuwun Prabu Brawijaya nganti kersa kaparas sapa sing bisa maras. Wiranganing Wali Sanga ora ana, kejaba Sahid ya Sunan Kalijaga. Gedhe tresnaku tumrap Kanjeng Sultan. Gedhe tresnaku tumrap negara Kasultanan Bintoro Demak. Lho kok iso-isane kowe ndak aku dalangi? Mawa dasar. Eh dasare? Penarukan Adipati Tunggul Wulu. Kuwi kaulane Brawijaya Majapahit. Menawi panjenengan naik dipun etak panjenengane utesing wedrah Brawijaya Majapahit. Dados kula saged mestani antawisipun kawula Majapahit lan wedrah Majapahit manunggal dadi samiji. Kepengen ngrubuhake Demak Bintoro. Yen kaya ngono kowe ora percaya ing jagat iki cakra manggihan. Donya ki wah gingsih. Nalika semana pancen negara Majapahit punjering pemerintahan tanah Jawa, nanging merga mubah musi ing kahanan, Majapahit berubah saiki punjering pemerintahan yang Bintoro Demak Kaporo, kasengguyung kabeh para dewaning ulama klebu aku lan kowe. Lho kok iso-isane kowe ndak wae karo aku. Pindane aku iki dom surum sumur ping banyu yen kaya ngono. Babar pisan aku ora tumindak kaya ngono. Yen pancen panjenengan menika mboten tumindak, tartamtu wani sumpah wonten ngersanipun Amiril Mukmin. Lho. Ngersanipun Amiril Mukmin menika mboten dakwa menawi panjenengan menika manunggal kalian adipati. Ndadak nganggo sumpah ben percaya. Ya iyo. Ya. Sultan Rama Kalijaga kados pundi? Tak manut karo ature Sunan Kudus. Babar pisan aku ora dadi dalang perkara perang penarukan lan Demak. Hak demi Allah, aku ora dalangi perkara iki. Sinten? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sultanan Demak Bintoro. Nembu wigati apa kali Mas? Iji kepareng matur. Pilih wedal sak menika ora terus menancung aneh saking ati jepura. Paman Sultan menangsang icalipun ora terus menancung. Panjenengan menika ampun waslan sumelang. Awet menopo? Maringi pun sampun kula pikut. Penangsa. Nggih. Yen pancen pantung kuwi teng nyolong, ora tusi menanjung wis kapikut. Ngopo ora mbok unggahke ana ing Kasultanan Demak Bintoro? Sampun kula unggahke wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Sopo penangsa? Karebet Jotikir. Di maling. Apa kira tau ngrungokno
bae imam Jumat. Tutur-tutur karo jamaah. Sing ngene ngene. Wa anget situ. Wa asma'u wa ati urahimaku munggo. Allah. Iki wis kupinten. Nak kowe jiblek ae. Saya-saya kowe nak gelem ngrungokno kiai maca Al-Qur'an. Mesti diwiwiti saka firmane Gusti Allah sing ngene-ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Jiblek kowe. Wa idza quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Allah. Menengahe. Bek. Yen ana wong maca Al-Qur'an kudu meneng anteng rungokno ben diwelasi karo Gusti Allah. Semono uga Jumatan. Wan situ asma'u wa ati'u meneng anteng tak atok ben kowe dadi wong sing ngerti. Ora kowe mesti ngantuk. Eh, biyen kowe iki dadi muridku. Karepku kowe bareng-bareng besok nak mati munggah swarga karo aku. Ning kubur aja nganti kena siksane karo malaikat. Ora kowe, Fatika ora begos minggah. Ora apa-apa kowe minggat sangka empati kudus. Upamane kowe golek guru sing kowe dene pinter tenimbang aku upamane. Kowe meguru ning ngiri ape? Meguru ning mulya ape? Lho kowe minggat meguru kliru. Meguru kok ning kadilanmu. Sopo to pimpinan pondok pesantren kadi iku ngono dongkolan bajingan. Dongkolan maling. Dongkolan gento. Mula ora pinter ngajimu, ora pinter salat, ora pinter Quran, ora pinter gentomu kaya. Ayo. Kaki terusno lek ngomong. Kebangetan kowe kok bet meguru kok ning kadilang. Ya ini dongkolan bajingan. Dongkolan maling. Dalile. Ning ora kabeh maling elek. Elek maling ora elek. Maling ya ana sing apik banget. Elek maling. Mergo maringi kaperan siji maring pesti. Maling pesti. Maling pesti. Maling pesti kuwi arep ning omah tumpukan bondo donya. Dasare maling ya tetep nyolongan. Ini maling pesti. Angka loro maling sing ora pesti. Tuladane si Suto. Anake cilik-cilik, bojone peteng tuwa. Ngomah ora ana pangan, karepe budal nyambut gawe golek rejeki kanggo mangan anak bojone. Ora entuk rejeki, mulih delalah noleh ngerti telo ning tegalane tanggane dibedol gawa mulih. Dheweke ning nyolong mergo kepepet kuwi maling sing ora pesti. Mergo kepepet. Kengongko telu maling berbudi. Ono maling ono. Sing dicolong bondo donyane punggawa negara sing sok seneng entekno duwite kawula. Duwite rakyat. Didum-dumke karo wong cilik sing keserakat. Keng pungkasan maling priyayi. Hah, priyayi kok maling. Sampeyan ngladrah. Yo ono. Yayi kok maling sini-sini. Aku tak takon. Lumrahe maling iki gawanane apa? Linggis. Linggis. Sloret. Sloret. Endu. Endu. Lan liyane. Tiwas abot entuke kursi tik. Nek maling priyayi ora usah nggawa abot-abot. Sepatu alus. Nganggo sandangan sing alus. Tanda tangane miliatan rupiah. Lho iki maling priyayi. Boten maling niku. Lah apa? Apa le? Korupsi. Ya, korupsi. Korupsi iki basane wong gedhe nek basane wong cilik ya maling. Lho.
ngone kecekeling TV ya dada-dada nak maling priayi kuwi. Beda karo wong cilik, maling pitik digebuki dihukum 3 sasi. Tur meneh. Aku tak takon. Dongkolan maling. Sing diarani dongkol iki apa? Jawab, Le. Dongkolan iku leren. Cara menterenge mantan pensiun. Nggih. Saiki nek dongkol bupati leren dados bupati. Dongkol camat leren dados camat. Lah nek dongkol maling leren dados maling. Leren gone dadi maling gelem tolabul ilmi golek ngelmu utawa gelem ngaji ndake ngibadah ora ninggalake salat 5 wektu dadi napa? Santri. Kaya sapa? Panjenengan. Alhamdulillah. Pinter. Nek ana santri leren, santri dongkol, wis ora gelem ngibadah, wis lali salate, dadine apa? Maling. Kaya sapa? Guru kula. Aja ngarani aku, piyane. Nggih. Tur meneh. Karebet dadi nara prasangka dinakwa. Nolong ratu Semenanjung. Pradoto bakal bisa ngadili. Kuwi nak jangkep syarat-syaratane. Siji, ana kadakwa, ana dakwa. Kareket. Loro, ana pandakwa, ana pandakwa. Telu, ana bukti, bukti. Papat, ana saksi. Sing didakwa cetha kareket. Kareket siji, sing dakwa kula. Buktine genah Ratu Semenanjung. Kula banjur saksine sapa? Nah, saksine lek. Saksine lek. Saksine sih. Saksine kula piyambak. Saksine wedene. Nggih. Nek dosa kok tak kok. Wong gak kok. Iki ngrangkep dadi saksi. Iki ning pengadilan sah apa ora? Sah. Sah yo, sah ning yo ora sah banter-banter. Sah ya? Sah. Wis, bareng sedilo. Aku tak matur ngeso dalem. Sultan. Romo kali juga kata soan ku ngerso dalem iki jane yo arep nyuwun pengadilan ngenani bab menapa ro kadilangu geger mergo aku duwe santri wadon ilang digondol minggat karo wong lanang. Aku ngerti sing gawa lunga mula aku nyuwun pengadilan sing gawa lunga dihukum sak adil-adile. Nggih sing gawa lunga iki lho Cak Kudus. Mari riyen. Apa ni sini-sini? Kok sini-sini? Kula kiai beto santri sampeyan iku. Kowe kiai ya menungso. Lah yo duwe watak angkara barang. Heh. Sopo ngerti yang pancen kowe sing gawa? Aku ngerti dhewe. Sampeyan dakwa. Iya. Saksine aku dhewe. Loh, mboten saged. Lah aku ngerti. Dakwa ngrangkep dadi saksi kuwi ora kanggo. Dadi nak dakwa kerangkep dadi saksi. Mboten kangge. Ning pengadilan ora payu. Mboten payu. Alhamdulillah. Yen kaya ngono, karebet ya ora sida dihukum. Lho kok saged? Sebabe penangsang sing dakwa sing nyekseni penangsang dhewe. Ayo. Nek karebet dihukum, kowe kudu melu dihukum. Nggih. Mergo santriku mbok gawa minggat. Nggih, dipun sahke kemawon. Dipun. Jamlo pripun? Cilongkok. Panjenengan ben dihukum. Ben dihukum ora apa-apa, bareng aku nak dihukum. Yo. Sini-sini. Sini-sini. Monggo sing dicolong santri wedok ning kono wis cepake remason kowe. Mateni wong. Rada jungkir balik kok. Lah iya mulane. Dipun jabel kemawon. Perbalik dijabel. Nggih. Nah. Cios. Jabel wae jabel-jabel. Sultan. Nggih. Mergo perkara iki durung genah perkara. Mula ngerso dalem kerso utusan marang para wedrah. Sapa-sapa king bisa siji ngundurake Ratu Semenanjung angka loro ngluwari bandaning Prabu Seming Penarukan mengko uwal saka Nara Prasangka. Karebet lan Kang Sila penangsang. Nggih. Ora tak ambali Kang Sila Prumo. Kalamun Kang Sliro karepet lan penangsang sepisan
bisa mundurake Ratu Semenanjung teng angka loro. Ngwali badani Prabu Semi saka ing Kadipaten Penarukan bakal ingsun ganjar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. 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 Waalaikumsalam.